Luhur duing muni ingsun ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono 13 ing Karaton Kasunanan Surakarta Hadiningrat ora pareng palilah marang wong-wong kang kasebut ing ngisor iki. Gusti Raden Ayu Ratih, Gusti Raden Ayu Devi lumebu ing cepurining Karaton Kasunanan Surakarta Hadiningrat kanthi pawadan apa wae luwih-luwih ing sajroning tata cara lan upacara kang katindakake dening Karaton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Nawala sabda dalem iki asipat sabda Pandhita Ratu kudu ditindakake kanthi tumemen lan ora bisa disuwalani dening sapa wae kanthi pawadan apa wae. Dene yen ana bab-bab wigati liyane bakal ana dawuh susulan saka panjenengan ingsun katetepake ing Karaton Kasunanan Surakarta Hadiningrat kaping 28 besar alif 1955 utawa 28 Juli 2022 sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono 13.